Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haddatsana lan musniritani ingsun sapa Muhammad bin Fadli Muhammad bin Fadl qala usdika sapa Muhammad bin Fadl haddatsana nyeritani ingsun sapa Muhammad bin Ja'far Muhammad bin Ja'far qala usdika sapa Muhammad bin Ja'far ngendikani akhbarona musniritani ingsun sapa Ibrahim bin Yusuf Qala sendika sapa Ibrahim bin Yusuf akhbarona al khabar ingsun sapa Abu Muawiyah anil A'masi saking A'mas an Abi Shalih saking Abi Shalih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking utusane Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala sendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi ma utawi barang bainan nafkhataini kang tetep ing dalem antarane paniupan loro iku arbauna 40 apane sanatan taune Thumma yunzilu mongko nuli nurunake sapa Allah minas samai saking langit ma'an ing banyu kamani rajuli kaya manine wong lanang fayang bituna mongko cukul sapa nas kama yang butul bakul cukule janganan. Terus ngendikane Kanjeng Nabi antarane paniyupane malaikat Israfil paniyupan loro iku jarake iku 40 taun. Terus manusa niku mangkeh menawi sampun dinten akhir niku mangkeh malaikat sing bagian niup trompet malaikat Israfil niku pun manusa niku pun mati sedanten selama sekawan dosa dinten niku mangkeh ditiup malih ditiup malih diuripno. Lah nalika antarane jarak matine para makhluk Gusti Allah dan ku Gusti Allah mangke nurono banyu sing teko langit. Lah banyu iku kaya manine wong lanang. Akhire tiang-tiang kudu cukul kaya janganan, kaya cambah dan ini masalah baik. Terus malaikat niku nggih makhluk gaib, peniupe malaikat trompete malaikat niku nggih makhluk gaib. Mulane nika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keterangan teng hadis-hadis termasuk nika teng kitab Dakwaatul Akhbar niku sing nerangno masalah gaib termasuk diantarane malaikat dina akhir ruh niku teng kitab Dakwaatul Akhbar niku diceritakaken Kanjeng Nabi niku nate mirsani malaikat Jibril bentuk asline niku ping kalih. Lah niku Kanjeng Nabi nate tangkep. Niku ditangkep teng kitab Dakwaatul Akhbar niku diterangaken. Malaikat Jibril niku bentuk asline. Kanjeng Nabi ningali niku wagem sanget.
saking agenge niku malaikat Jibril gadah 600 swiwi. 600 swiwi lah. Swiwi setunggal niku saged ngebaki donya, ngoten. Sak malam donya, ngoten. Mulane Kanjeng Nabi kaget niku sumerep malaikat Jibril kali bentuk asline niku. Lah Kanjeng Nabi tanglet teng malaikat Jibril, ya malaikat Jibril, jenengan wageng kados ngoten. Napa jenengan itu sing paling ageng? Terus malaikat Jibril sanjang. Sanjang ngeten Kanjeng Nabi. Terus sing wonten sing ageng malih Kanjeng Nabi. Ngoten. Sinten niku? Malaikat Israfil. Malaikat Israfil luwih ageng daripada kula. Ngoten. Lho, saged pinten agenge sepinten? Malaikat Israfil niku gadah swiwi niku 1200 swiwi. Lah, swiwi setunggal niki madani swiwi kula 600. Niku ngendikane malaikat Jibril teng Kanjeng Nabi ngoten. Malaikat Israfil luwih ageng padahal malaikat Jibril iki pimpinane para malaikat. Terus akhirnya Kanjeng Nabi berarti malaikat Israfil sing luwih gedhe. Ngoten. Terus sing wonten malih Kanjeng Nabi. Terus sing wonten malih nggih menika malaikat sing jaga arashe Gusti Allah. Niku langkung ageng malih. Niki jumlahe sekawan. Niki sing jaga arashe Gusti Allah. Niki agenge niku 3100 swiwi ngoten. Setunggal swiwi niku agenge saged madani agenge malaikat Israfil. Malaikat Israfil sing gadahi swiwi 1200. Lah mulane keterangan hadis niku bakal niku mate nalika malaikat Israfil iki mate teng iki wonten keterangan. Malaikat Israfil niku nyebul trompet. Niku wonten sing ngandhakaken ping kalih, wonten sing ngandhakaken ping 3. Lah sing ping setunggal niki gemeterno para makhluke Gusti Allah sing duweni nyawa. Disebul kuduk gemeter kabeh terus akhirnya do mati. Lah matur-matur disisakno kalian Gusti Allah malaikat sekawan. Malaikat sekawan tambah sekawan sing jaga arashe Gusti Allah sing paling ageng. Terus terakhir nih malaikat Israfil. Ngoten. Terus wolung malaikat sing kantun piyambak. Ngoten. Akhirnya disebul kali malaikat Israfil nggih mati. Mati kabeh terus mati diuripno kalian Gusti Allah. Sing pertama kali diuripno Gusti Allah nggih malaikat Israfil. Bagian nyebul trompet malih, bagian uripno makhluk Gusti Allah, termasuk di antara sing urip gesang rumiyin nggih menika malaikat 8 niku. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, terus malaikat sekawan sing jaga arsy niku diterangake ing kitab Daqaiqul Akhbar. Niku malaikat niku ageng kados ngoten. Nah, nek kula panjenengan sedaya iki gesang teng alam dunya. Ngeten mawon mun ketoke gedhe, dunya iku ketoke gedhe. Tapi makin munggah menawi ningali TV napa niku nok munggah bumi sing kula panjenengan sedaya nggih niku cilik kaya titik. Ternyata dhuwur langit wonten langit wae semua ageng ngoten. Bumi ku termasuk bagian sing cilik. Sing cilike nok digambar kok teng peta kok teng planet itu cilik kaya titik ngoten. Lah niki kok saged Gusti Allah gadahi makhluk semonten kathah menungso sing dimulyakno kaliyan Gusti Allah. Padahal menawi kula panjenengan sedaya tingali niku Gusti Allah niku makhluk iki mboten namung manungsa teng bumi mawon. Terus wonten makhluk-makhluk malih termasuk di antaranya para malaikat.
jin sing tersak ndhure bumi ngoten. Lah mulane kula panjenengan suli kundunga ya tawatub alaina warhamna wandur ilaina. Wandur ilaina niku kepengin ditinggali Gusti Allah. Diperhatikan Gusti Allah. Wong cilik kaya ngene, bumi sing cilik. Apa malah kula panjenengan suli saged ditinggali kali Gusti Allah. Tambah cilik nek ora ketok. Mboten ketok. Bumi sing kula panjenengan suli anggap gedhe niki cuwilik kados titik. Kados titik. Menawi dibandingaken kaliyan makhluk-makhluk Gusti Allah ingkang dados warhamna wandur ilaina. Makhluk Gusti Allah niku kathah supados diwelasi kaliyan Gusti Allah, ditingali kaliyan Gusti Allah, diperhatosaken kaliyan Gusti Allah. Nah niku dados makhluk gaib niku boten saged ditingali mripat. Lah bayangane kados ngoten. Dados malaikat sekawan, malaikat sing jaga arasy Gusti Allah, kratone Gusti Allah. Niku luwih gedhe, luwih ageng. Luwih ageng. Menawi wonten tiyang niku sing kudhen dengan dunya roh napa mawon, niku tesih dereng napa-napa daripada ningali malaikat. Malaikat sing bentuk asli Kanjeng Nabi saged ningali malaikat Jibril ping kalih bentuk asline. Ngoten. Sampun pangsul itu dados jarak antarane peniupe malaikat Israfil. Antarane peniupan kalih trompet disebul ping kalih itu jarake 40 tahun. 40 tahun. Gusti Allah terus nurono niku banyu sing kados niku manine wong lanang. Asline do cukul. Manungsa do cukul kaya bayi, ngoten. Kaya bayi sing boten sumerep napa-napa. Do cukul kados cabah niku, ngoten. Lah niku nalika do ngoten niku mangke malaikat Jibril, Mikail, Israfil kaliyan malaikat sekawan iki do pados Kanjeng Nabi. Pados Kanjeng Nabi. Ya pados Kanjeng Nabi ku nggih kangelan. Akhire kaliyan Gusti Allah diparingi nur cahaya. Terus Kanjeng Nabi niku nalika ditanyakaken. Kanjeng Nabi kepanggih kaliyan malaikat. Niku Kanjeng Nabi ngendikane boten endi anakku boten, tapi sing dipadosi Kanjeng Nabi endi umatku, ngoten. Endi umatku sing dipadosi umatku. Niku Kanjeng Nabi. Umatku ndi langsung niku. Mulane Kanjeng Nabi ajeng sedo niku nggih umati. Ditanyakaken nggih umati. Ngoten. Niki sayane Kanjeng Nabi ten para umat kados ngoten niku. Mulane kula panjenengan sedaya nggih kedah syukur mau sholawat sing kathah supados diakoni didaku umat Kanjeng Nabi. Mau sholawat sing kathah sebab amal kula panjenengan sedaya iki boten enten sing saged diandalno. Ngoten. Amal niku boten saged diandalno kecuali pikantuk syafaat Kanjeng Nabi. Ngoten. Mulane wiridan sing paling sae mau sholawat. Nek wiridan liyane niki wonten kemungkinan ngamal kesaenan liyane wonten kemungkinan ngamal niku saged ditampi saged boten. Dan sholawat niki mesti ditampi. Mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya saestu dipun dados sebagai umatipun Kanjeng Nabi, akhiripun dikabul syafaat di dunia ila akhirah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab, tub alaina. Ya Tawwab, tub alaina. Warhamna wandur ilaina. Warhamna wandur ilaina. Ya Tawwab, tub alaina.
ilaika